Sinter Kedawi Duati Kasepan Kanjeng Mami Semi Hengandi Adayu Jumiatun Adayu Titik Adayu Lastri Cilik Keparang Lajengan Beksan Pak Kurmatan Bilangan Kotigo Nampirai pun poro tamu setunggal bukanya wiji Lemantar sang Pramati jadi pun masyaratmu Poro tamu kisah pun nampi kartu tondo bekso Subungan duwin Ludera akan dede yu mintar sange palenggan Temu june sasono langan dede Pakrumatan beksan bilangan poter gangsal monggo Mbah Joko Lolo adem ayem ya Mbah sehat bal afiat
kamu dul-dul sake mati cireng mania Mas Eko sama Dio Bolo. Jamu godhong telo wis suwe ora ketemu temu pisan karo Pak Diloso kaya ngene rasane tempe karang ditumbrawon ay kok nela oleh-oleh yen ra roti jari yo emoh tekok ne nganti jeleh yen ra busemi Pak Diloso emoh gak yae penake le kok dadi pikiran ra turup kentale rusak ra turup kadung karipan arep aturan to bapak ora metu aku seneng lak sepedane sayang sithik bir kune bolong aku seneng karo sirane sayang sithik kok duweke uwuh